pamintaku ni mas situasi dan suaramu ki saya mapan lho mas saploke duwe pasangan iki produk mapan ala tenane la iya to hetut runtut tansah haruntungan ing sarina sakwe hengine aku tak kendi nyuwara. Ya, coba. Datan. Datan kinggang sarambut. Lambon ado. Dan sakteng ati kelalen to anggere dicerake mesti kelalen to yen cedhak tansah mulat sita do mimilan hamin tuno ayo hanimas bareng handepi wajib bareng Sipa Braya Langgame Setia dulu Kulokan pun mendiko Nek nyanyi jangan ke dodoku Jor lali tak percaya Lo ngini ke ngetok ke dodone lo mbak Lo ini lo dadaku Langsung lali Kayak Superman Semoga diajeng. Aku kan setia satu wet diet nanti saiki mono ya mono Oh,
Lawangan iki keringane tungguk banyu. Ini hanya bahasa di sana yang tahu, lainnya kelingan sapa Pak Ketua? Oh, Pak Ketu. Tapi ngisini-sini dong. Lho kok ngisini-sini pripun to? Pripun lho wong kenyataan kok ya. Saniki, tapi tetep tumbas ora tungguk kae. Tetep disyukuri nggih. Kok jenengan kok rogo-rogo mawon tak mboten sah. Gatel. Lho, aku anggere ngene iki koyo ngene deg ngono lho, Mbak. Lho. Cedak ya aku mesti ndedek kok. Lah yang anggere wis ngene iki wajan. Aku dhewe yo tungguk yo ora ngerti kok. Lah aku ki weton kene to, Mbak. Weton Jakarta to, Mbak. Pantesan bagus. Aku ki Jawa yo rong etok pati yo iso. Jenenge weton Jakarta ki yo. Pripun? Oh, Mbak Muji. Bos sedeng rawuh. Mah, jan kanca kabeh. Ki mate kok ngendi, Mas? Mbayim napa pundi? Mugian teberakae wincing hae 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 yuk ya Bagong Suket. Ke dialem lho nduk. Pripun? Dialem. Tenan. Lho karo budhe kae lho. Manggut-manggut niki budhe niki buah jinah. Sekeca, Bu. Sekeca. Lha saestu to. Oke, tanduk nek sekeca. Imbuh. Pripun, Bu? Request. Lah niki wonten napa monggo mang tulis kemawon monggo. Mumpung hari ini gratis samlope. Penyanyi semua nanti habis ini nyanyi ya, Bu. Alhamdulillah ya nyanyi kabeh.
laras bari iki ya dawa men kaya sepur iki lho kok lejeng cengkok pembaharuan oh begitu mogian teberek kaek uiti sampun kang mas matur sembah nuwun.